Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak Dukuh ingkang kula hormati, Pak Wali, Pak Musyono ingkang kula hormati, Pak Saksi lan ugi Ibu ingkang kula hormati. Lan rumiyin semoga kita sesarengan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan hidayah dhateng kita sedaya sehingga wonten ing sonten punika kita saged kepanjenengan wonten ing nikah. Selawat salam tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarga sahabat kula lan sedaya umatipun. Mugi ing dinten akhir samangke kita kagem tansah pikantuk sahabatipun. Bapak Ibu para penggah ingkang dados sing pepanggihan wonten ing sonten menika nadyan mboten para penggah sampun mangertosi. Lan inggih pindhanipun Bapak Musyono badhe anikahaken dhateng putra putrinipun ingkang asilih Mbak Mutiara Nur Akila Ramadhani. Wonten ing jadi kalapan Zakaria Bagus Arifin putra Ansal. Putra kakungipun pindhanipun Bapak Andono dalah Ibu Siti Salimah. Dan iki saking Bapak Pamuritan Bala Pulang Tegal Jawa Tengah. Salajengipun nuwun dungo panjenenganipun dhateng para penggaweanipun ugi Pak Muji agengipun anikahaken dhateng putra putrinipun saking lampah kanthi lancar. Salajengipun inggih sejatosipun kula mben sampun nikah secara agama ngoten nggih. Wonten ing pondok namung karana nggih Pak Muji salah paham ngoten nggih. Jatosipun kula mben langsung akad nikah wonten ing pondok dengan catatan membawa rekomendasi dari kawas ini langsung dicatatkan di kawah Bandung sana sudah selesai. Ini seorang diduga kan. Namun nggih kedereng selatan jape putrane malah carane tekon carane nyatake kepiye ya ijab meneh. Itu karena secara agama sudah sah, kan ini secara pemerintahan belum bisa dicatatkan kalau tidak dihadiri oleh pegawai pencari nafkah dari KUA. Nggih, saged pun pahami nggih Mas nggih. Ada ijab gula bali. Karena di Kedah ngoten niku. Kula saestu punten nggih ya panjenengan darah-darah ndak boleh persyaratan barang ten Tegal mriku nggih. Ya ngapunten can nggih Kedah ngoten niku. Ngoten nggih. Nggih Mas nggih. Nggih. Ra nggih karena jenengan tak dimikir lagi. Insyaallah. Mboten klentu. Ora kleru sing milih nggih. Dan mboten kleru sing milih. Sesuk ora getun sampean. Nek ketemu wingi-wingi, Pak. Karang napa nggih? Cewek Gunung Kidul iku cantik-cantik. Cantik. Kathah sing saking monco mriku do rabi ten Gunung Kidul. Niku wae sing ajana kondang larang banyu. Nggih tetep piyane putri niku wis ora sing ngalahke. Ora sing ngalahke niku jenengan yo melihat apa nggih garwane jenengan itu ketingal ngedapi-dapi. Wonten Tegal niku ora mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten iki. Salajengipun
sampun dipun napa nggih paringi ular-ular saking Pak Kiai ngeten nggih. Kaitanipun kalian penjenengan badhe bebrayan pilih penjenengan kita di tanggung jawab Mbak Mutia di panggilannya Kak Mutia. Iya. Oh Tia nggih. Iya nggih. Ini tanggung jawab. Kenging napa jenengan ajeng nikah, Mas? Ini tahu guru kula. Ya, ini tahu ke guru. Oh, ngoten. Tadi tahu penak nggih. Lagi musim, Nikah. lagi musim. Nambah yang makan jenengan. Jelas napa nggih lampahi sunahipun Rasul. Ngoten nggih, Mas nggih. Tanggung jawabipun kepala rumah tangga penjenengan nggih sampun ngertos. Insyaallah. Napa, Mas? Pengalaman ini kan sekawan, Pak. Oh, lah, Udah setengah. Jadi tanggung jawab kepala rumah tangga nurut Pak Kiai gitu. Nurut Pak Kiai ngeten nggih. Dan nggih beres ngoten nggih Mas ya. Anggota laki-laki kan tanggung jawab. Tanggung jawab gaten ngawanipun nggih. Tanggung jawabipun napa Mas wujud napa tanggung jawab Ini lain batin. lain. Lainnya napa Mas? Lahir. Nggih lainnya Warni-warni. Yo ngayane yo mijete yo komplit gitu. Komplit. Tuh nggih. Niku Mbak nggih, jenengan sampun midhangan kiyasan nggih. Tanggung jawabipun yo ngayani nggih. Engko delalae sesuk wis dadi bojone kek ora ngayani jenengan tagih ya Mbak ya. Ditagih. Lah kowe biyen dek janjine Kak Warak yo kon ngayani to. Lah saiki kok ora menehi kaya iki bersih kan. Jenengan tagih. Nggih. Nggih. Kak. Halo. Kayak sing wedi ta. Sing wedi. Mbak Muti. Mbak Muti ya nggih. Dengan badhe nikah nggih Mbak nggih. Wis badhe malah. Dengan jadi ibu rumah tangga siap nggih. Insyaallah siap jadi ibu rumah tangga. Nggih. Tanggung jawabipun ibu rumah tangga napa, Bro? Lagi ya, Guru kali bapak kali ibu ini, ibu rumah tangga itu apa toh Bu? Karena jadi sesok nek dengan wis omah-omah kita, wingi bentuknya wis ndal rakyat gitu. Arak sekolah, arak tuku sabun lan iki sik pak karo Mbok. Sesuk wis ora kena njaluk niku. Njaluk kalau garwane iki. Sialah. Ya, salah simpun Arifin Putra Amsal, kelahiran Tegal tanggal 30 Maret 93, agama Islam, pekerjaan karyawan swasta. Alamat Pamilitan 0101 Pamilitan Balapulang Tegal. Sik Joko nggih, sampeyan nggih. Sik Joko sampeyan. Insyaallah. Dalam pun dilapiki iki. Tegese Dalam bersih mungkin tidak bisa. tegese ning Tegal menika sampeyan ora disimpen lah. Oh, betul. Dereng. Betul, betul. Tenang. Nggih. Bapak mboten nderek mriki. Oh, nepi UTW mriki. Ora sak ditunggu ki ya. Kesuwen. Nggih. Salajengipun Mbak Mutia Nur Akila Ramadan. Nggih. Lahiran Gunung Kidul 8 Desember 2000 nggih. Nggih. Agama Islam, pekerjaan karyawan swasta. Oh, masih pelajar. Oh, jenengan iki sik pelajar. Jadi oh, ngoten lagi ndi bojo nek pelajar. Nyambi sekolah. Lagi sekolah. Karyawan swasta mau nggih. Nek ono bojo kok sik pelajar ya bejo ya. Namanya Nusel beneran Mutiara. Mutiara nggih. Nur Akila Ramadan. Bener ta nggih?
Bener apa salah? Bener. Oh bener. Nggih. Alamat Widoro 0407 Kanigoro Sabtosari. Jenengan dipun seneng kalih calone sampean niku. Lagu terus. Bagusnya kaya orang mosok ora seneng yo kebangetan gitu. Nggih. Nggih. Besok delalae enten pondok nggih. Delalae iki dadi anu Pak Kiai nggih. Apot. Wah. Jadi Pak Kiai, aku tak rapi neng ya, nduk ya. Ini ku cocok Kono nek Mas karepmu. Golek apa neh kono nek ora ngarep karo aku. Ya ten nggih.